selain mengaji Pak di Nduglu. Nah, wedal niku kan napa ampun ada. Kalau saat ini kan ada kegiatan pembelajaran di luar pengawasan. Jadi ada ekstrakurikuler lah. Program tambahan. Nah, wedal tahun semonten 70-an ngoten niku napa ngaji terus napa ya tidak. Pada waktu itu di atas 79 sampai sekian itu ada kegiatan lain untuk memikirkan santri. Mbah Yai itu pada waktu itu punya usaha yang dinamakan usaha itu Sapuduk. Itu kalau tidak salah itu cabangnya dari Dawar. Pada waktu itu santri-santri untuk mengerjakan satu sapu itu gajinya 10 rupiah. Membuat sapu kecil-kecil 10 rupiah nih. 10 rupiah. Saya mendapat 10 ya mendapat 100 ribu 100 rupiah. Nah pada waktu itu saya damel jajan apa nih Pak Wedal nih? Enten siomay mun dereng nih. Niko es. Es kucer niku berarti. Nah ya Mas, sudah ada. Enten. Pada waktu itu Mbah Ma'ruf dari Cirebon kan sudah bakul sembarang. Mbah Ma'ruf terus enten Mbah sinten niku mbeto gerobak niku. Niku nggih pun kena nggih jajan. Jadi 10 rupiah dan niku pun bisa damel tumbas es. Nggih. Tumbas gitu. Nah sakniki paling nggih 10 rupiah dulu. Sakniki 1000 nih sakniki nggih menawi. Nggih 1000. Nggih. Atas waktu niku nggih. Niku istilahipun ekonomi masih kesulitan. Kalau di daerah Kecamatan Selo, termasuk Kecamatan Selo, tapi ya yang dekat-dekat dengan pesantren ya orang-orangnya sudah subur. Karena banyak orang yang berzikir, banyak orang yang bermujahadah. Itu kalau saya lihat itu ya sudah subur, tapi yuk jauh daripada sekarang sudah subur, tapi kalau dilihat dari sekarang sudah jauh kan. Tapi kalau di Kecamatan Selo khususnya itu masih yang diambil kata mudahnya kekurangan pangan pada waktu itu. Ampun malih sencah mondok niku kok wong tuwa ngragati kula niku selama 3 tahun ngoten niku ya sing ngragati ya ora ono. Dados niku jumlah santri berapa sekitar angkatan 500-an niku. Wis pun kathah, kathah riyen nggih. Karena niku nganu nggih, mungkin kalih beberapa masyarakat sekitar sing nggih 500-an. Nganu niku termasuk tiang Pucang, tiang Budine enten sing nganu. Enten sing nek cara wong Jawa Timur ngarani santri nganu dudut. Oh, nggih. Nek Jawa Tengah santri kalong niku nggih. Santri kalong nek Jawa Tengah santri kalong gitu. Nggih. Seminggu pisan kadang mantuk, kadang derek kegiatan ngaos tok ngoten niku. Terus kelas manten kula sak sampunipun kelas 6 diniyah niku bar ujian. Kula sarengane nggih ning Hilman nika. Nggih, nggih. Lajeng kula pamit kali Pak Yai ajeng pindah teng Mojosari. Kadang wedal niku carane kula niku singkat, kula ngemuti adik kula tesih kathah sanget, dereng enten sing kalong napa-napa. Dereng dinapanak kula leko lunga. Kula nganu gagasanku terus adik-adikku piye carane nyupitke warna-warna niku kula. Akhire kalian pamit Mbah Yai. Ora apa-apa. Ning nek ora kerasan kuwi bali rene. Mbah Yai ngoten niku. Sastu kula mriko 1 tahun kula wangsul panjen adik kula nggih dereng nganu disalib. Dadi kula nggih dadi termasuk sing ngrenggani upama kula teng mriko dangu niku kula nggih seneng mawon ning kula mikir terus wong tuwa carane nggilek ekonomi urung nganu dalan keluar niku dereng wonten kok jaman semonten. Transportasi penghubung antara Jerakah wonten Nduglu riyen nggih pun wonten transportasi napa? Sampun. Ampun, sampun. Nika king mriki king Jerakah nika dugi tutukan nika 200 niku. 200 rupiah. Berarti jalur niki nggih Selo Magelang niku dari dulu nggih pun wonten berarti. Penghubung Selo Magelang. Sampun. Niku nggih dereng dangu kula tesih sekitar pinten nggih tahun 73 niku. 73. Wah ya mendamu. Tapi buatan aspal kayak dulu. Dereng aspal, napa pun aspal? Sudah diaspal. Sudah diaspal tahun 70. Sudah diaspal. 70-an nggih. 70-an. Lajeng 73 meresmikan SD Jerakah niki. Tahun 73. Nganu Presiden Soeharto Bambang ini kok rawuh teng Jerakah.
Nggih sing jenenge menjarakan niku Mbah Harto. Nggih pas anyar-anyar dadi presiden nggih. Mbah Soeharto. Nggih Mbah Soeharto. Nggih. Pas niku pas ketiga Jawa niku mriku duwe napa nggih jenenge katigayan ya. Udan pahrone Mas. Pas mriku nyeblake jeruk niku lak oleh nenem jeruk. Nggih. Pas tandur jeruk niku teko ujian deres niku. Pada waktu niku Mbah Harto ingkang anu prasasti nganu SD Jerakah. Tapi niki nggih men jalur niki provinsi napa jalur provinsi niku. Oh, Niku jalur provinsi. Jalur provinsi nggih, mboten kabupaten nggih mun jalur provinsi. Nggih, jalur Artinya provinsi nggih. nggih. Riyen nggih memang pun sae berarti. Nggih. Kecuali nak enten beberapa daerah kados di pulau mriko wong aran kan kabupaten nggih. Wong tahun terene sadurunge kula lahir nem-neme bapak ibu kula 9 bulan tasih lemah niku Pak. Nggih. Dari desa kecamatan mboten kabupaten niku tasih niku Mas 90-an nggih. nggih. Niku anu niku waune nggih sing selo Jerakan niku pun saged montor kula dereng ngerti men pun saged montor niku. Pun enten tapi kita tasih langka nggih. Nggih. Zamane si nganu napa jenenge gluduk gunung Merapi tahun 50 sekawan lak pun motor pun dugi Jerakah, mobil pun dugi Jerakah. Nggih. Damel evakuasi niku. Nggih. Pak sing presiden zaman Tece Pak Karno lho. Niku nggih rawuh teng Selo nganu gitu. Di napa? Pesantren niku kan wonten beberapa pengurus nggih. Nggih. Pengurus ingkang ngurusi rencang-rencang wonten pesantren. Nah, menurut panjenengan pengurus waktu niku angkatan panjenengan masuk niku kan teng mriku 70-an nggih. Nggih. Otomatis sudah ada pengurus pendamping untuk rencang-rencang santri. Iya. Nah, wedal niku pengurusnya zaman sinten nak panjenengan? Niku pada itu Menawi mangke wonten rencang-rencang penonton apa anu saged tasih tepang kabaripun teng mriku. Kalau sekarang dinamakan pengurus juga dinamakan lurah pondok. Oh nggih nggih. Niku zaman semanten Pak Ngatirin. Pak Ngatirin. Oh. Nggih. Kirane panjenengan berarti pengurusnya ketua atau lurah pondoke Pak Ngatirin. Pak Ngatirin. Nggih. Nggih. Terus di bawah Pak Ngatirin nganu Pak Kemi yang sekarang di Sulu. Pak Kemi. Oh, Pada waktu Harlah saya juga malah Nggih, saya nggih. petuk wah adek jenenge koyo ngene iki aku ngoten niku. Wah nom apa wis 70-an kok ngono. Untukku ya wis ra ono. Ini kita engkel seben ayong pena ya. Mari padahal lurah kuwi. Jadi di bawah Pak Ngadirin itu Pak Pak Ngadirin itu kan juga sudah nikah. Ya sesudah nikah nikahnya ya yang menikahkan Mbah Yai. Pada waktu itu Mbah Yai yang menikahkan Pak Dirin, mendapatkan dari anak Pak Mbah Carik Karangsalam. Iya. Nggih. Pada waktu itu yang menikahkan Mbah Yai. Jadi ini teng mriku dirabeke kali dalem. Nggih. Berkon teng mriku ngabdi niku ora sedidik taun. Pak Dirin niku menawi mboten klentu menika 19 taun. Garwane nggih santri nduk. Nggih. Oh nggih. Santri putri berarti. Guru MTS sing Bu sinten niku. Sing Pak Dirin niku Karangsalam. Memang pada waktu itu ada yang Mbah Carik minta untuk anaknya dinikahkan dengan anak pondok pesantren dari santri Mbah Habib juga tanya penting untuk santri apa jenengan milih sing wis ngalim. Milih sing nek wis golek sing wis ngalim berarti wong alim kuwi ra gati ra sedidik bari bahasane wektune ra sedidik. Ayo kudu wani. Mas kawine. Nggih ta. Niku pada waktu niku nggih pengurusnya termasuk pengurus pertama cara sakniki jenenge riyen nggih diarani lurah pondok wong panjen biyen lurah wong ndek wong ra karo wong sak Indonesia lurah sitok Malang nggih to nggih niku nggih tesih man Pak Kemi terus Mas Hanafi ngene Solo 3 man Mas Sarwati Sumatera waktu niku terus sing kan Kendal niku pengurusnya wong nggih kathah punan pada waktu niku panjen santrine pun nganu kok pun racak jenengan-jenengan niku kok malah luwih Oh, ageng-ageng. Nggih.
Wong kula pindah teng Mojosari setunggal taun niku mriko santri luwih tuwek meneh. Ini memang anu nggih. Daya tarik dakwah pesantren niku wektu niku malah eksisnya lebih nggih. Are pengaruh nggih. Pengaruhipun niku dereng kathah. Ngoten tesih pikiran-pikiran ngoten niki tesih kathah ingkang murni ngoten. Nggih. Cara sakniki dereng nganu cara panganane urung kok yang kimia. Micin. Kata sing murni. Terus pikiran-pikiran nganu santri niku tesih kathah sing ngoyak nganu napa belajar. Nggih. Ora kok iki dolan ana. Terus mainan HP meneh enten. Pada waktu niku Mbah Yaimen tak kira pegawe watake jaran nyekel HP. Telepon berarti riyen nggih, telepon rumah niku nggih, telepon rumah. Nah niku Pak sing pun radi yang menarik sebagai penutup hampir penutup. Kan wonten pondok niku kan mesti wonten kadang kangen kalih bapak ibu. Gitu. Kadang napa niku pengen kepanggih tapi kok nggih tebih menodal niku terus media komunikasi ini kan otomatis kan dereng. Nah niku wedal niku kan panjenengan mesti kangen nggih Pak. Nggih. Nate nyuwun sewu napa? Nangis napa? Nggih. Nek kangen niku pripun panjenengan di pesantren? Nggih biasa nggih cara nganune nggih ngungun. Kula pun nate king nganu griya ngeten iki lajeng wonten mriku mboten gadah sangu kula mlampah. King mriki beto sayur dikinduglu. Mlampah sikil niku to. Dirakah kenduglu. Nggih, mlampah. Kula kalih Pak Melan sing sakniki kira teng Karang Salam. Niku beto sayur niku. Pak Melan, tasih sugeng. Tesih sugeng. Nek mlampah kok meni selom mriki niku biasa. Dadi kula plat sikil niku jalan kaki biasa. Wong kula pun dikinduglu karo ngotong-ngotong sayur niku mlampah kok. Medal taruh batang mriki malah ngebyok terus nganu medun tumpak nika bapak ditaruh batang wis kok ngoten niku awake sing nganti. Berarti nak kangen napa nganu nggih jenengan nganu matur kalih pengurus tok napa langsung langsung mantuk ngoten. Nggih pamit kalih nganu napa pengurus kamar ngene lajeng mantuk semanten dinten ngoten nggih biasa gitu pamit nggih. Nggih. Lah enten jaman riyen mboten enten nangis kuat-kuat. Wong ngene iku kuat to. Kula kan wah, sakniki kan apa sithik seminggu pisan telepon Bu, telepon video call ngoten. Ae sasan-sasan ini. Lah ngene niku. Nggih nek wong ngene. Tapi pun nek jaman niku kula sekali Kang Pak Wardi Ihsanuddin ini. Njerakan niku sak kengetan jaman semanten. Nek saniki wong anu santri-santri Cirebon niku wong apian. Kula ngerti niku kalau kula ngirim ngan imam niku nggih gadah makman napa-napa king mriku nggih maringi. Jaman riyin sing dene wong selo niku kula tesih kemutan termasuk dadi nyik-nyikane ning pesantren Ndoglo niku wong selo mergo wis wong elek-elek wong do kiri kabeh nyecah. Niku kula lakoni panjenengan. Nggih niku sewalike sakniki yo rada sugih kabeh. Ini wong selo paribasane do oke sing kepengin ning selo mangan. Sewalike ini riyen niku ngeri tenan. Angger wong Cirebon itu kiriman. Wong tingkat niku dhuwur ming blabak. Nido dahar kuwi ya. Duduhe dido iwak-iwak kali ya. Matur medun wis ning ngisor blagepan ambune wis ora mongko ora melu mangan bisa. Wektu ki ngeri. Mungkin buatan Pak di pesantren tahun 70-an niku rencang-rencang kalau sakniki kan gojlokan wedal niki wedal riyen wah gojlokan kali rencangan nyek-nyekan dan lain sebagainya wedal niku nganu mboten sampai istilahnya menimbulkan apa niki kekerasan atau memotong sehingga napa niki dadi kira kerasan. Nah mboten kerasan tahun riyen pripun Pak? Mboten wonten. Jadi Ndoglo niku saya anggap dari dulu sampai sekarang eksis masalah santri, tidak ada kekerasan fisik, tidak ada. Pada waktu ini ada yang pesantren lain mau marah ke sini orangnya karena di
kerengi kancane akhirnya pindah pondok mergo dikerengi malah tak iming-imingi ndoglo kuwi awit biyen durung tau ana sadurunge aku ora ana tekan aku ora tekan sprene ora ana ning kula teng ndoglo larene kecedhakan sing sak mawon gelut malah kula iming-imingi ndoglo itu memang awit zaman dulu sebelum saya sampai seterusnya dan sekarang saya yakin tidak ada cara kekerasan fisik tidak ada wong ngantos mriki ping kalih wong dene itu deh kalau dadi dukun ngono Mas. Wis iki usum kathah niku. Wah, niki pripun ngene Pak supados anak kula teng mriku kerasane wis akal-akal. Iki mbahnya biyen ninggani lagi ora kurang. Lah akhirnya pindah teng daerah Semarang kejadian jenengan. Pindah teng mengajak winginane ini mangkat. Pindah teng niki kiri. Oh Mringin, daerah Salatiga berarti. Salatiga. Niku terus memang kalau ndoklo saya acungi jempol tidak ada. Mulai dulu kok ejekan, gojlukan sampai menimbulkan mutung akhirnya aku ora kerasan nang kene dipoyoki kene mboten enten. Tidak ada. Tidak ada. Kadang nggih, kadang sakniki niku era Pak di mana-mana boyok-boyokan. Tapi wedal niku nggih saya kira nggih mungkin wonten cuma malah justru dados keakraban mungkin nggih keakraban. Nah sakniki santri-santri renca-renca sakniki pertumbuhannya cepat, daya tangkapnya cepat tapi nggih niku Pak nyusul mutungan niku Pak. Nggih. Nah niku kula kadang renca-renca dados dipun amanati Mbah Yai sak rencang dados pengurus niku nggih. Anu putra-putra niku ajeng keras nggih. Pripun tapi kok dipun mriki nderekke napa sing jane sing penting kerasan kok kadang-kadang nggih melenceng dan lain sebagainya niku. Antiknya zaman kula niku. Jadi kalau Mbah Yai niku purun duka niku sing goleki. Dados wekdal niku nek Mbah Yai duka niku malah goleki. Ngono ketika Mbah Yai itu akan ke kantor pada waktu kan masih menjadi DPRD Boyolali. Nggih. Ada Mbah Yai lewat ambok kalinan gulungi gelik kan. Mboten mboten kados saniki. Jajare kula Mbah Yai iki dang-dang gelik ngono. Dadi nek Mbah Yai niku kok duka kali santri sing pun rata-rata kula niku mawon niku golek piye carane disengeni ngoten niku. Dadi sing aja nggih. Wah. Ben nganu nggih wonten akrab. Wis saniki wonten Mbah Yai malah ndelik niku, Bang. Mboten kok nganu pengen dipun dangu napa timbali napa pripun mboten sakniki. Kula niku pun ate. Antike santri-santri riyen ngoten niku. Damel sapu biasane sing damel sapu. Ini dikenal Pak Yai. Niku sing damel sapu niku lak nganduk sing ala, sing elek-elek. Kula damel sapu sing duk nomor loro mergo gampang nganu bitingi beto bintrat niku to. Nggih. Wah, kula niku ya kaya mancing Mbah Yai iki aku mingkih disengeni ngoten wedal niku. Sapa sing disapu kok ngene iki? Kula Yai. Kowe anggere gawe kirine kiye nek kowe kok disapu. Ah, matur iki. Akhire lah jadi kenal ngoten. Dipun nganu mboten didamel. Jenengmu sinten ta ngoten. Nggih, nggih. Kancane padha nyonget. Nah niki mungkin kan nggih beberapa cara santri-santri zaman riyen niku ngoten niku. Terus sampai wonten sing napa niku rela nenggo Mbah Yai misalkan sampai natak kesendar. Sakniki kan jarang santri sakniki Pak. Nggih. Terus nggih sing betul-betul kalau sedanten kan Yai dipun ndongaaken tapi kalih pengurus sami kalih santri-santri mboten nanti dibedaki. Cuma kan kadang-kadang pengen dalam hati niku kan santri dan jancang kadang-kadang pengen caket kalih dalem. Nggih bentene namung niku. Namung ketoke kaya benten semonten niku. Nggih. Termasuk barang sing kaya ora wulangan ngaji ning termasuk barang manfaat nggih niku. Natake srandale Mbah Yai, natake gambare Mbah Yai niku termasuk barang ora ngaji ora warai ngaji ning nambahi manfaat ilmu ngoten niku. Termasuk takdim yang sangat tinggi itu adalah satu-satunya untuk menjadikan ilmu yang manfaat ning sekarang ya juga masih ada ya. Saya tidak menganggap kok sekarang tidak ada yang ya masih ada tapi takzimnya sudah lain dengan yang dulu. Jarang. Nah, nggih ta. Pun benten malih ngoten.
nek rene hati-hati yo pancen atur nahanan. Aku juga nek Mojosari niku mah nggih iso ora kerasan panjenengan Mojosari niku pancen nemen njoglo ngoten termasuk sedengang ngene. Jawa Timur, Panturanan niku nggih. Nggih, menika wadah-wadah. Nggo cerewet sak nyante. Niku kan panjenengan apa? Beberapa kegiatan di pesantren upaya sampai panjenengan dipun kenal yai lewat sapu niku wau kan nggih. Ngono upaya betul-betul nggih pengen dipun timbali ataupun dipun dangu diarahke napa-napa lah niku Pak. Yang paling berkesan Pak sampai mungkin nggih nyusul sampai sekarang sing dados ngendikane Rama Yai sampai hari niki panjenengan pun putra-putra sampai pun enten cucu dan lain sebagainya ini yang paling tasih niku disimpan ngoten ngendikane Mbah Yai napa Pak? Termasuk kula iso terkesan kalih Yai niku sejatosipun sing kula aturaken ngambali awal malih niku ketika kita disuruh menjadi pathokane P3 Selo. Pada waktu itu Mbah Yai itu memang ya sudah pirsa lah nek kula niku wong Selo tapi belum sangat kenal nek iki muslimin ki bangun rejo jerakah niku pada waktu itu dereng kenal. Lah pada waktu kula nganu di suwun dados pathokane P3 Kecamatan Selo akhirnya Mbah Yai niku dugi sepriki nek kula mboten pun suwe mboten sowan takoke muslimin saiki nang ndi kok ora tau ngetok ngoten lah sing dadi termasuk kesan niku mergo zaman semonten niku ajeng kenal kalih anu Mbah Yai niku kesulitan mergo santri kata sing ngalim santri kata sing pun pinter lek kula ya rada cilik sisan wonge ya ora pinter sisan wektu niku ajeng kenal Mbah Yai nggih mboten waton. Lah termasuk kesan kula sing dadi anu niku P3 satu partai yang berasal Islam senajan partai ning kula anggap dadi guru. Mergo wekdal niku kula sepriki kali Pak Yai dadi akrab dadi caket Pak Yai nggih apal kali kula nek kali anak-anak kula keluarga dalem sisa saged apal niku termasuk kesan kula mergo nek kula mboten mlebeten mriku kula kinten mboten mungkin Pak Yai niku kali kula sepriki kok dadi miseke lan niku termasuk anu kesan kula teng mriku dan juga ketika saya itu pada waktu juga tidak sekolah hanya lulus SD Nyerakah tapi kenapa saya serawung dengan siapapun mbak itu pejabat saya tidak minder dengan siapapun karena dimodali Pak Yai untuk menjadi patokan P3 Selo itu. Jadi saya sekolah tanpa bayar dengan pejabat iya di Selo. Dari santri yang Mbak Habib ya saya itu yang dengan Mbak Guru terus saya akhirnya hingga sekarang Pak Yai itu bisa kenal terus pun tanggung badan sowan cakok berarti kan kita sudah akrab. Itu diantara kesan meskipun itu tidak lewat ngaji tapi itu saya namakan saran tapi napa nggih liwatin niku liwat perang mergo saran Mbah Yai kowe kuwi tak sekolahke nang kono gitu ning sekolah politik terjun di dunia politik yang akhirnya meskipun tidak sekolah saya bicara dengan siapapun biasa-biasa saja. Sudah pernah Kecamatan Selo itu yang ada LTMI termasuk Magelang baru Kelurahan Nyerakah Lembaga Takmir Masjid Indonesia yang berlogo Nahdlatul Ulama itu pada waktu tahun berapa saya lupa akhirnya diselidiki ada yang menghasut kalau NU dengan Muhammadiyah itu tidak akur akhirnya Nyerakah Jumatan dijaga polisi, Kajot dijaga polisi, termasuk Citran dijaga polisi. Akhirnya saya pada waktu itu kerja di Jakarta, saya didoakan dengan teman-teman, semoga Pak Muslimin di Jakarta tidak kerasan. Akhirnya juga doanya sampai di alamat saya, akhirnya saya pulang pada waktu itu, karena sudah sama takut, karena cuma dijaga polisi, dianggap bong NU, Muhammadiyah ora akur. Akhirnya pada waktu hari Selasa pagi itu kumpulan satu desa takmir polisi datang dari Polsek Selo
Polsek Selo saya temu Pak panjenengan menika Polsek Selo yang kenal orang Jerakah, yang tahu orang Jerakah adalah saya ceritakan mulai pergaulan Mbah Hasyim Asy'ari dengan Mbah Ki Ahmad Dahlan sampai di ranting NU Desa Jerakah. Saya ceritakan bingung polisinya. Saya tidak sekolah itu. Umpama sekolah. Bingung Mas. Nah itulah berkah dari pesantren Duglo ini. Karena saya sudah sekolah di dunia politik dengan Mbah Yai Abdul. Itu termasuk bagi saya kesan yang sangat berharga sampai sekarang. Jadi tidak menjadi orang penjilat, tidak menjadi orang penakut. Nah ini kan. Ini bekal yang luar biasa. Luar biasa. Saya hargai itu dari Mbak Apip. Maka sampai sekarang Mbak apapun yang dalam baru apa-apa ada ini yes, tetap saya hargai. Itu guru saya yang sampai sekarang sampai besok itu adalah guru saya. Bagi terakhir Pak, niki wonten menawi panjenengan wonten pesan-pesan damel santri saniki, kemudian santri generasi yang akan datang, yang kersane sareng-sareng mondok wonten pesantren teng pundi mawon sami. Iya. Nah niku pesan-pesan damel santri kalih beberapa pemirsa sing wonten dalem niku monggo panjenengan nyuwun dawuhipun. Iya. Damel pelajaran. Kalau kinten ya mboten kurang kalau le ngomong wis nanti pirang-pirang ngomong mboten sanes ingkang pertama ingkang panjenengan aturaken kalih kula. Santri dengan Pak Kiai dan juga warga dalem niki memang harus taklimnya sangat dijaga. Karena apabila bisa menjaga taklimnya Kiai dengan santri itu sangat diperhatikan dengan keluarganya juga, insya Allah ilmu manfaat itu diberikan oleh Allah. Tapi kalau kita dengan Mbah Yai, dengan keluarga dalam itu istilahnya dianggap biasa, ya wong biasa kok, ya rasa ndungkruk nopo. Nah inilah yang menjadi kendala kita. Maka pesantren kalau sudah seperti itu, ilmunya itu banyak tapi kurang manfaat. Kalau kesan saya seperti itu, jangan sampai kita melanggar meskipun warga dalam apapun yang kita ketahui, kita tidak boleh mengungkapkan apapun. Itu kita harus menjaga rahasia. Istilahnya dinamakan rahasia pabrik. Dinamakan rahasia pabrik. Terus menjaga Pak Yai, apapun Pak Yai kados pundi mawon harus kita jaga. Terus taklimnya kita harus menjaga, keluarganya harus kita jaga. Sebatas mangke santri-santri itu meskipun ya kalau ngalim itu nanti kalau Allah itu memberikan itu wallahu alam menjadi alim itu ya dilihat alimnya memang beda-beda. Ada yang alim itu macam-macam Mas ya. Ada yang alim fikih, ada yang alim nahwu, ada yang macam-macam. Tapi kuncinya dari pesantren adalah ilmu yang barokah dan bermanfaat. Itulah hanya sekian yang kami sampaikan. Nggih, matur suwun Pak Muslimin nganggo telepon.